Tapi kene cah bagus ana cah percil sing es. Gendut dina santri lulusan pondok ya. 1 2 3. Wilujeng dalu macange wilujeng dalu Limbo. alhamdulillah luar biasa. Lek mau nyanyi untuk obat lombok kapok iki piye to? Kleru cangkemku Walik. Cangkem ki aja nganti diklerok-klerokke. Lah piye wancane yo lambene lambe basa apa ya Aku dalu menika pokoke selamat malam wong bagus. nggih. Dalu menika wonten pundi menika? Kali Pucung. Kali Pucung. Sanan Kulon Blitar. Nggih, ini luar biasa hari wayang sedunia. Wayang dunia. Nggih. Wayang dunia atau wayang nasional? Wayang nasional. Wayang. Betake kula mriki kalian jenengan ndamelaken acara seperti ini karena apa? Ya. Mas, mergo awak dhewe iki sebagai seniman nguri-nguri, ngono ta? Ya ora tanggapan kuwi dadi. Kowe piye to? Ya karena kita sayang dengan budaya itu nanti diklaim karo negara. Boten kados kula mawon. Kula sagete mriki ngeten iki keliling wilayah Blitar niku nggih namung derekne Pak Rianto nika. Pak Rianto karo Mas Kaji Beki. Kaji Beki. Rawuh to, rawuh. Wonten lha niku mangan kacang nang mriku kan. Alhamdulillah, Sareng-sareng niku. Dados Ya kula saka penjani cinta budaya. Cinta budaya. Hari wayang dunia. Hari wayang dunia. Wayang kan wis diakoni karo UNESCO to. Sampun. Apa to UNESCO kuwi? UNESCO niku apa lho? Apa Kang? Lah kuwi Aja blocone kancane kuwi. Aja blocone kancane. UNESCO ki ya iki bahasa Inggris lho. Iki nek ora kulino ndase pecah lho iki. UNESCO ki pokoke United Nation lho. Kowe lho intine. Corporation. Corporation apa? United Nation Education. Dadi ki awake dhewe ki luar biasa wayang Lah itu iya no. dunia wis mengakui bahwasanya wayang itu ada di Indonesia. Kados kula ngenten iki pun matur nuwun sanget. Lara nek wayang ora mungkin percil iso kaya ngene. Iya. Lagi ngoten. Aku ya terima kasih karo kowe. Lho, nek ora enek kowe ora mungkin aku wayangan nyanding iki pirang 1500 cel tukune iki. Iki lho murah-murah. Aja done. Sampeyan iki tak omongi. Nyapa to tak kei ngenekan iki. Aku mbok tukokno to ngono kuwi. Iya, sebab apa? Tukokno aku ngono kuwi. Sesuk aja cerewet kowe iki rek. Iki lagi apa kan? Maksudnya kita kei ngene iki, sampean sesuk lak sak wayah-wayah main wayang barengan karo Indonesia lawan Bahrain ben iso ndelok ngono karo nobar to. Sing sebelah mriki pakai bal-balan. Kene bal-balan Kono. Kakek Sugiono. Dadi Tukang parkir kuwi. tukang parkir jenenge Sugiono biasa. Lah iya. Iya. Niki hari wayang. Iya. Jenengan semerap napa mboten? Apa? Kados kula ngeten iki. Ah. Dugi wau mulai jam pinten kula teng mriku kalih bapak. Kowe jam 5 awan. Nyapo lho. Jam piro? Jam lah sing teko dheke kok takon aku. Jam 10 kula sampun teng mriku. Jam 10 bengi iki mah. Sampun. Wah, iya Pokoke nyregepi kowe. Nggih no. Lah awakmu Sregep. Kula ngeten iki pun intine sing penting masyarakat seneng menapa le pemuda Kali Pucung. peka pemuda Kali Pucung menjadi bersinergi menjadi satu. Iya. Dadi siji kados kula kali jenengan akhirnya gawe acara sing kaya ngene iki. Termasuk wayang kuwi padha karo pemersatu bangsa. Leres Budaya. budaya itu harus kita utamakan. Lho iya no kudu dul-dul nek perlu tiap desa apa mau bersih desa dienekke wayang, jaranan lan sampeyan budaya ben ora ilang. Lah nggih. Aku yo mumet budaya ilang aku terus nyambut kene iki. Awake dhewe yo mek dadi tukang tungkir. Nggih no, kados jenengan kan pantasnya tukang urut, Bos. kaya Pak Rudi kaya Aku gelem aku ngurut pokoke ngurut bojomu lho ya. Lah alah. Nyapa iso ngurut bojone kancane lho. Lah piye? Nek bojo dhewe iso ngurut bojone kancane. Lah bojoku tak urut dhewe, bojomu urut nang nggonku. Nah, kula usul derek
Aku gak ngurut bojomu merongos, moh. Lho justru niku sing merongos. Bojomu angger angot kaya buta. Sampeyan ngenyek bojone iki. Bojone iki awireng lho, Bos. Omong ayu. Mas yo merongos payah rendeng niki kanggo Mas. Ge apa? Nggo garap sawah no dikon merongos ngene terus sikile tandak ratek ning sawah. Lah wong lumrah iki omah ki enek terase, lha kuwi lambe kok enek terase iki. Ndak masalah, Bos. Saged nggih ngiyep wong kados ngeten iki luar biasa. Celentem niku asline Rembang. Rembang tapi sekarang domisili wonten Blitar. Wonten Blitar. Karena cinta wilayah Blitar. Kowe menyatu karo Percil. Sampeyan iki ra ro, Blitar asline kon ndi ro? Asale teko ndi? Blitar. Babat Blitar sampean napa ngerti sejarahe? Ngono kok jarene wong Blitar kuwi mbiyen sejarahe ya kuwi Nilo Suwarno karo Arya Blitar. Lah kederon niku kederon. Desa Kederon niku. Kandung. Blitar iki Babat desa-desa teng Blitar. Babat Blitar iki asline Asal usule niku. Kowe ro. Lah aku nyapo kepindah rene. Sinau to kowe. Sinau lho, aku lho wilayah kene lho apal tukuran teh enek mie ayame. Roh aku. Lah sing apalne panganan tok kaya mancaku Tapi yo. roh wira Blitar. Blitar maksudnya babat Blitar ki piye critakno? Gen aku nyapo kok saiki ning desa Karangsono. Sebabe apa? Dusune Munggalan. Nah. Karena biyen ning kono jaman biyen ki gawe kuwi acarane Mbah Mesir kuwi gawe manggulan. Mbah Mesir. Arep Mbah digawe. Mesir, Mbah Mesir dalanku. Dalangan Kuwi biyen jaman biyen gawe manggulan akhirnya katelah desa Munggalan. Wong saka tembung Manggulan dados munggalan mergo tiang-tiang mboten ngertos. Ora ngerti. Dadi getok tular ya. Getok tular. Mari ngono. Manggulan kuwi Iya. nganakne apa to Mas? Nganakne acara. Piye Lah kuwi? biasa lah wong manggulan mesti acara to. Lho iki ana acara nang. Acara. Mari ngono sing teko Brang Kidul teko. Pembrang Kidul. Jenenge diserang. Jadi Diserang kok Kidul. Mergo dulur-dulure dulur-dulure teko Kidul teko. bareng do nyerang terus Nyerang ning kono dek. Masa nyerang nyerang kaya ora enek apa-apane. Mari ngono lha iki mangan apa? Oh, lodoh ya. Akhirnya dadi lodoyo. Oh, lodaya ki saka tembung lodo. Lodo. Badokan. Lah kuwi ora enek segane. Segane piye? Apa nih? Lah lho Oh iya. Takon sego akhirnya terus suruh adang. Nah, akhirnya dadi suruh adang. Kuwi mergo wong dikongkon adang kuwi ta. Heeh. Bahasa Indonesia kuwi berarti zaman Suruh adang. suruh adang. Artine suruh adang. lah kok ora enek ngombene. Ora enek ngombene enek. Apa? Es serut. Dadi desa Serut. Awal mulane wong ewuh to. Ae wong ewuh akhire ning pinggir dikei pager jenenge pager waja. Lah kowe dikei pager to apa ora enek tontonane wong iku manggulan kok ora enek tontonane iki. Tontonane apa kuwi? Apa kuwi tontonane kok biasa kono ki aku ra apal. Asal-asal iki ya sak cangkemmu ya ngawur ngono ae ben. Ora lho, apik lho ditulis apik lho sejarah kuwi. Apik. Termasuk pencetus lho kuwi. Lho aku iki apa lho bos sing tak gawe sejarah iki. Bojoku lho. Apa? Ning omah sejarah bos. Lho Piye, bojomu kok iso sejarah kuwi Sejarah wong wedok gelem isu wong lanang ora sejarah le. Tenan. Sik iki ketoke kowe curhat kowe. Kowe pembelajaran. Lah ora lah ora duwe ora dipisu itu lan wong lanang. Kuwi pembelajaran gak kok sejarah. Tapi nuwun sewu niki mboten namung kula mawon. Kersane mangke nembang nggih. Pokoke awake dhewe dadi wong Blitar ki berbangga diri. Kok saged ngoten. Kok saged ngoten pripun? Lah iki jarene omongmu kae apa Jakarta duwe tugu Monas. Nggih. Surabaya. Surabaya duwe tugu pahlawan. Blitar dhewe apa, Mas? Tugu Ranting. Mas, Tugu Ranting. Banyolamu apik lho kuwi, Mas aku tak. Ya jane tenan kok. tapi cilik. Cilik ra apa-apa somben karo Parianto lah dadi digedhekne. Digedhekne. Nah perlu kebek dalan kuwi nggo somben. Kalih anu usul bakul mie ayame kon ngundakno regane. Lah nyang apa kaya? Ya ben samono ae ya so ngeyel. Liyane wis 12.000 kono sing 8.000. Ora apa-apa sementing mine akeh kulupe sing kakek bos kok. Iya, sing penting kuwi mie karo kulup. Nadanya coba pakai nada kersane adik sindene kersane nembang. Oh, sinden. Nggih sinden. Lah anu Mbak Liti kecepet. Oh, tembangnya apa tembang? Liti kecepet apa? Kecepet. Lawang. Sedina gak makan. Wah, berarti ini sunan dadak. Wong dhewe yo. Pakai nada tembangnya apa tembangnya? Pakai nada. Wah, anu pur. Kae lho tak jupuk teko ngisor. Bintang tamu. Tak golekne bintang tamu. Walah, lah ora ketok kok kene kaya. Ya cene sik. Sik pira? Terus SD kelas gangsal ibu Anu sinden cilik. Cilik. Bahaya sakmene lho kuwi. Kuwi semut. Kowe ora iso bedane sinden karo semut to, Bas. Cilik maksud samenten iki lho Angel, SD. musuh. Ya wis, wis, wis. Kang Gareng debok. Spesial kanggo pemuda peka. Kamu depok lu dengan nyekret kowe. Ora beto kowe kira kangen karo aku to birang-birang dino. Kangen aku.
Jarene saiki bakulan koi. Bakul koi. Wis ora aku wis oleh ndalang kok jaman pandemi ka aku ya dodol koi tenan metuki Pak Rianto ya karo potong ngamuk. Apa iso ndi? Ning pendopo mbiyen. Sapa? Karo diangkreng ngamu ngono. Kae, alah sampean lah kok nangis karo Pak Rianto rasa tanggap. Sing tak tangisi kowe ngono lho kae. Pentil ku mekakno mesane Pak Irunge ngantek mekrok-mekrok terus ngono. Ora nek penghasilan blas wong seni bosok Pak. Modele dalang karo dagelan ada iso ngrumat koi wae. Piye to? Piye to saiki? Koi ki nek jenenge Sowasan Soku. Lah, iki Blitar lho, ini Blitar lho. Koi Blitar ki luar biasa koi. Kenal. Soku-soku Enek jani. siro utsuri. Utsuri, soku-soku jani. Wangel-angel lho. Enek soa cagoi. Cap goi, cap gome, cap jae. Komplit. Komplit. Kowe yang ngingu koi ning omahmu. Gak. Kolam mek gur sak meter persegi dingon. Tak kei telu kae terakhir terus pancing karo bojoku. Ya nembang kemu sinden cilik kan. Coba. Kontene. Nadanya Monggo Adik. Kersane nembang sange mriko mboten. Wong ngono. Yes, sinden koin. Minor. Gawa dhewe. Wong iki sonku kok. Sonku ki los kon jowo barang. Ada Cil. Heeh. Sonku ki los kon jowo. Aja cerewet. Selamat malam. Ya miku tak dol. Selamat malam. Pripun? Swantene pripun? Tesih kelas gangsal SD lho niki. Masa Bocah yo cilik. suarane wis mendayu kaya wong tukang ngerayu wong lanang. Lah niki asuhane niki. Asu kula. Ya Coba C minor. C minor. Seminar turutono Mas. Engko pundhak awake panas nek gak diturut soalnya sing cilik. Apik suarane tok. Duh angin. Pripun? Sae napa sae? Sae. Demaki. Yo tepuk tangannya mana? Loh, istimewa kene iki. Adik kula. Jogete ngene. Salam kerum dari bulan. Iki jenenge salam kerong. Nggih. Lu mlakune ya miring kaya yuyukan kan ngono. Nggih ngeten. Heeh, jarene nek dicelukno. Cahyu. Masalah iki sore karo Berti. Weh. Awakmu yo melu son-sonan ngono. Yo. Lho, lagi bocahe. Masalah. Ya ampun. Pak kok bodi kesane, Pak. Ora apa-apa, iki tekane sampeyan le paut iki sing aku cah. Ngetut nang apa enggak? Ya. Aku manut saiki. Iki ro iki Purbakala ta iki. Purbarini. Salam Rama penebu Jugende tretan sadejen. Yuk. Kowe manut apa Purbarini? Sing piye? Kaya son-sonan ngono. Tung tak dang tak tung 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 daglak. Tuk ting tuk tak tuk. Ora pancen iki takon garap dhewe kok komplak rumah saku kaya. Komplak e. Heeh, kowe tau omongan karo aku. Angin
Sugeng dalu arigato gozaimasu kamsia kamsam. Ora. Iki piye to? Lah joget kok kaya wong sunat ngono to. Loh kan yang viral itu Om, jogetannya Om. Kae sing ngarep kon lungguh. Ayo. Oh, lungguh. Nggih sing ngajeng ngadeg sing guri lungguh. Iku alik sing ngarep duduk. Wale kaya Kali Pucung luar biasa malam hari ini Iya program Om, ini. luar biasa nguri-uri budaya dengan menggelar wayang koyok ngene. Iya, hari wayang dunia. Dan HWD. dan HWN, Hari Wayang Nasional. Koyok ngene lapangan dibeki deloken sing dodol wong delok padha rek ndelok rene kabeh. Iya no. Iya tontonane ning kene. Iki kok mulai mesti nggawa. Nggawa apa? Nggawa apa? Nggawa ndut. Ora kowetak nggodhog. Paling gak yo nggawa oleh-oleh. Awak dhewe kompak nggih, Om. Iya no kekompakan iki penting. Kekompakan penting, Persatuan satu dan kesatuan itu penting. luar biasa, Aku pokoknya satu tenan, tujuan nggih Om. Aku tenan aku. Pokok aku engko gekno lagu kae lho. Mbok aku judulnya lali siji nemo. Aku pokoknya saiki. Ngono ya. Pokoknya Oke. dina-dina iki seneng angka 1 tok kowe liyane Ora gak. kowe tok lomba iki sing juara ya mesti. Kembang melati karo kembang turi. Apa? Nomor 1 kemenangan sudah dinanti. Amin. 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 Kembang turi kabeh siji. Ah. Insyaallah rizki mesti dadi. Amin. Jadi neng Afrika apa kae? Neng Afrika budal JI. Ah, nyapa? Apa? Apa Nang Afrika kok budal iki apa enek? Apa ora oleh? Blandare apa enek? Atas terselenggaranya Hari Wayang Dunia, Hah? terima kasih Rizky. Ah. Sego goreng. Apa? Nyapa? Kowe luwe apa Awakmu piye? kok luwe? Kowe luwe apa piye? Aku gak enek awakmu. Wah, aku mau gini bareng lho. Gak enek sing Oh, apik. sego termasuk goreng. beneh kowe. Apa, Bos? Sego goreng. Sego goreng dilebokne kotak bok. Cakep. Kang Rudi gareng ngarepe debok. Oh gak penak. Mbahmu. Lah iki karepmu priyo? Lagi rasa mau gini kan mau jadi sini iki ya. Lah ya padha ae. Sopo sing ngomong ngarepku debak, ngarepku sinden iki lho. Lah mah madhep rono ora ngarepmu debok. Lah nyawangmu saiki. Ya, Ayo saiki. sego goreng Heeh. ngarepe sego gurih. Terus karo digareng karo Pak Pre. Ngarepku debak iki lho. Ngarepku debak iki. Lah sego gurih ora Pak Pre to, Bos. Kuli Iya, kok iya. arep bucange. Pak Pre jenggote dawa. Ah. Pak Pre iso nerang udan. Kok gak nyambung. Kok gak Alhamdulillah. nyambung pantune? Aku saiki ra tak nyambung lagi pantun iki. Kowe ki mbok. Beda. Ngene iki aku arep muni cakep malih muni cokep no malih karo mas aku kok ya. Ning sokip Ya. Paling cocok. kulite ireng. Maksudnya? Terus Pak Pre jenggote dawa. Loh, ora nyambung belas. Ora tak sambung nih. Sebab kula niku nyambunge namung kalih jenengan. Lah iya, namanya Lali kudu intune sambung. mboten saged nyambung kula awake niku. dhewe kudu senasib sepenanggungan satu jiwa satu rasa. Satu rasa, satu jiwa, satu Nah tujuan. itu yang penting. Seperjuangan. Seperjuangan kados Lah ngeten. kuwi lho kuwi gambare ya gareng. Ya gareng. Ngono nek kowe karo aku ora dadi siji kan gambare slentem to. Nek tak gambare kan gareng to. Iya, iya, Dadi iya. nek aku bersatu ora. Bersatu. Ngono. Lah nyapa kowe kok melu-melu? Loh, iki melok. Derek lho. Lah, kae Pengikut. pengikut. Nah, kalau. Lah iki lho. Gambarnya siapa? Oh, jambal biru tuh lali aku. Ya boloku kuwi. Ya. Dadi luar biasa niki Bapak kersane minggah. Minggah. Diaturi minggah Minggah mon nggih, sani nggih. Ning aku pun Siapa, njaluk Bos? tulung ya engko tembangno siji. Lah, iya, iya. Nemong. Oke, siap. Son. Iku judule kanggo napa? Kanggo Rizky. Rizky ya. Monggo. Sepote so. Apa sepate? Monggo terserah mana jenengan kula. Ayo lek ngono ya ben semangat ya trotak. Oh iya iya. ngono. Monggo. Oh. Monggo Bapak. Bapak minggah. Gemil kamardikan wonten ning gemil Bapak Rianto.
biasa kali Nggih. pucung. Nggih kali pucung. Nggih, kali pucung Anu, niku Pak. sanan kulon. Sanan kulon. Sanan kulon. Nggih, identik sanan kulon lek kali panjenengan mesti apal kabeh. Mesti. Nyedulur sedaya. Lha no, buke kan sanan kulon nggih Ibu. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Nah, matur suwun Mas Rudi. Iki Pak Hiburan Haryanto. untuk masyarakat Kali Pucung luar biasa dalam rangka Hari Wayang Hari Wayang Dunia. Nggih. Hari Wayang Dunia nasional. Nasional. Dan dunia. Nggih. bersama Mas Rudi Gareng, Nggih. Mas Percil dan kawan-kawan. Nggih. Ya. Pun pokoknya iki komplit. Kabeh Juga seragamnya pemuda. biru, Lah nggih no niki jambul biru. lah nggih. Lah kula kaya kelingan sahabat saya itu kanca ngaji. Iya. Biru niku bisa ditiru kados jenengan ngoten lho dermawan. Jambul biru, lambine biru. Nggih. Jambul niku sak jam-jame panggah Mumbul. Ngono. Nggih niki Nggih, kok dulur-dulur enten salam keng kanca kula Mas Kaji Beki. Nggih. Ya luar biasa Mas Kaji Beki bersama saya. Mohon doa restu nggih. Supados mangke Alhamdulillah. saged kembali noto Blitar bersama Mas Rudi, Mas Percil dan kawan-kawan. Amin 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 ya rabbal alamin. Nggih, monggo. Wis pokok Pak Rianto niku luar biasa. Nggih. Mas Beki lek ndelok asmane nek cara Jawa Cil. Nggih. Beki kuwi saka tembung beki iki leser. Leser. Leser ki untuk melayani. Melayani. Tinggi adah, tinggi Nggih. melayani sapa bae. Leres. Insyaallah bakal melayani warga masyarakat dengan segenap hati. Amin. Enten sing maose beki. Maksudnya kebek rejeki. Iya. Mugi-mugi Iya. warga masyarakat Blitar tansah kebek rejeki. Nah. Gareng lara sikar rati ureng-ureng. Gareng ki wong anu lho. Napa? Disigar terus dijereng-jereng ki ben rata. Oh, berarti niku celana dalam. Oh tak ketak rumah di PP ngono ta. Wow. Pak nembang Pak Amin non sewu nembang. Bapak kudu tunggal, Pak. nembang, no. Lah lak nembang teko nggonku iki. Lho. Nadane minor. Apa? Iki lho, lho. Apa? Apa ya? Ya, nek penjanmu ya kudu dikancani kanca-kanca presiden. Monggo, ayo bareng-bareng Kabeh nggih, Pak. Nggih. Kene nduk Ayo, nduk Blitar. sini ngadeg rene Ayo, ngadeg rene. Niki saderenge Blitar, Pak. Iki tumlek Pak niki. Niki kula bengi iki wayangan iki anak-anak tak gua omong Tahu kenal ta iki? Niki ta? Nggih. Naminipun Putri. Menika Lama ndak ketemu ya. Indosari. Indosari Kidul kono. Ini bojo kula Pak, nika ibu kula maratuwa. Lah nika. Nggih. Nika Niki- sampinge nika maratuwa kakung. Iya, nggih. Oh jandu uduk. Jandu Pak, uduk. Niki lagu niki kagem jenengan Pak. Kalau niki lagu bener. Siji ne mung riko. Nah, itu Cil, jaluk aku. Ya romo kanggo Bapak namung joget. Iya, Kersane no. Bapak nembang niku lak mboten Blitar kula mboten Lho, niki kerja- mboten mandhap kula. Blitar. Bapak ki ora meng Blitar tok lho. Napa? Caping gunung ya iso. Nggih, iki kula- Blitar kutha cilik sing kawentar ya bisa. Kula- Derek Pak, sing pundi? Nggih. Pak. Blitar, Pak. Blitar ya. Blitar. Blitar mawon, nggih. Aku lara Blitar enggak, Pak. Iya no pyong-pyong. Iya no awake dhewe kudu kaya mangkono. Ayo melo no Mas. Oke, siap. Kowe kudu ngancani Budal iso. Pak E. Nggih, siap. Matur niki Ah. tesih lampahne meleh niku. Apa ngomong apa Yo. kowe? Matur niki lasih lanjutne meleh. Lho, dilanjutne yo pen ora Nggih. yo pen kok kaya rumah Dek. Yo, cok. Siji. Long. Oh. Oh oh. Wetan mesem cecek pae. Monggo Bapak Rianto. Blitar kutha cilik
berkahipun Siap. tembang Blitar muga-muga menika bener-bener Blitar bersatu. Amin, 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 amin. Alhamdulillah sehat selalu nggih Pak Nggih. Rianto. Moga-moga terus Nggih. wayang nang Kabupaten Blitar terus Amin. moncer. Amin, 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 amin. Ya Rabbal Alamin. Nggih. Tidak Siap. lupa Cil sampaikan salamku terhadap sahabat saya Mas Oke. Kaji Beki nggih. Pak Siap. sembah nuwun nggih Pak. Dherekaken. Sembah nuwun berkahipun tembang Blitar Nggih. Kawentar. Kawentar karena Wah, bapak dan- itu emang seorang seniman. Loh. Niki wong ningali wayang mau ringgit wong ngertos. Lho, kaya lakone kok kene, Cil. Loh, Punika iya. kok ngajengi ngomong ngeten lho. Siji niki ora mung demen tok ning pancen ya tau. Nggih. Beda karo kowe lho. Wayang kuwi alah ngono ya ben ora ya ben. Kowe tak Nggih, ngono. nggih emang ngoten Model niku lek karo aku kan ngono kuwi. Nggih, lah kalau kula Nek dalang liya mau koreksi. Nggih, kula koreksi. Kowe ngene lho, bayam jebol kowe kurang ini. Pak sembah nuwun, Pak sembah nuwun. Diderek kene Mataram. Oke, Diderek kene kula tak Mataram. dereki. Oke, oke, oke. Siap-siap deraken kula lanjutaken. Oke, sangat bagus. Terima kasih ya. Sudah tak kentem rombol ini. Derek no Pak Pak Rianto, aja nganti. Kene ana Putri Sartono. Ana dia jumeneng bareng cah loro.